Dawuhe Kanjeng Nabi, aja ana mateni sira kabeh ing atinira iku kelawan den kehake mangan lan ngombe. Dawuhe Nabi akale mati, atine mati. Lek mangane akeh, ngombene akeh. Iki ndak gepok singgal titik-titik karo ilmu kesehatan. Wau wis tak aturne upama sampean manut iki mergo dudu kelase. Sampean malah bareng lemah ning namben dari kata. Dudu kelase ya. Nggih. Dah sampean di sana, bayang. Awak sampean ada ngeluwe kae. Mudah sehat apa lemes? Bareng-bareng ngono ya mudah ya apa lemes? Iso ta bedane nalika luwe karo bareng. Akas ndi? Sehat ndi? Yo. Ya iki. Iki ngomongane wong biyen ya. Utami paedahe luwe. Iku eneng 10 perkara. Nomor 1 beningne ati. Atine bening, peningale ati malih dadi benah dingge nguwesne lakon-lakon sing manfaati, lakon-lakon sing madharati melok genah. Lek warak nafsune sing maju, atine buta. Karena warak kuwi marane bojo. Lan marane micekake ati. Awake dhewe iki wis bayange ora iso, bayange ora. Soale apa? Karo iki ora nyenggol ngono. Malah kosok balen. Ati iki ibarat mik coronge kuping irung untuk iki corong. Bocahku biyen nang Kuningan. Jenenge Mbah Kaji Kusman. Tengene luar biasa.
tengah wengi mlaku jinjit. Sapa kuwi? Kaya ngono. Padahal jinjit. Mlaku jinjit. Krungu. Eta jeme kaya. Dadi atine tajem. Ya awake dhewe ngebu ae. Mulane ora nyenggol iki. Atine buta. Lek ndak mulang ngono ndak ketok. Lek ndak mulang ngono ndak ketok. Ceritane mbahku kene iki arep sedo. Mbah Kuningan wektu khotbah Jumat nengahe khotbah delene mlayu rene samar ditinggal. Piye kuwi? Saking landhepe atine. Peningale ati kaya ngono kuwi. Peningale ati kaya. Mergo apa? Ya betah luwe kuwi. Mergo betah luwe. Nah. Dadi luwe bersihne ati. Saka unik-unik sing ora eneng gaene. Angger duwe sejo ya manfaati, manfaat. Mubadirne wektu ora eneng. Iki. Sing nomor 3 ne paedahe luwe iku marisi ina lan landhap asar. Awake rumangsa ina luwe. Tur yo ada pasar. Arep malang kere yo ora iso. Arep itu yo ora iso. Oh luwe. Gampangane awake dhewe rasane poso. Lah poso kan lome ta wae. Ora kelingan kono-kono mek kelingan awake dhewe tok. Tur ngilangake takabur. Sebab cukule takabur iku mergo wareg wetenge. Denge ku wareken cukul takabur. Bukti nyatane piye dilane wong sing gelo pegel. Dilane sing pegel. Sing nomor 4 marisi ora lali karo balane Gusti Allah. Balake tansah eling karo balak. Karo siksane Gusti Allah tansah eling. Lah wetenge wareg kebet. Lali karo balake Gusti Allah. Sebabnya apa? Wonge lek wetenge wareg ndak kelingan. Ndak duwe mesane karo wong luwe ngono. Karo wong sing ndak duwe ya ora keling. Malah takabur malah.
Sing nomor 5 paedaluwe nilangake kepingine maring maksiat. Wong iki lek wetenge luwih karo kemaksiatan ki ora hasil. Omahne. Rono dikule sekali maksiat itu saking kebekewetan. Luwih rasa-rasen. Sampeyan iso bayangne bedane nang jerone wulan Ramadan karo nang jabane. Ati kan kaya dicencang ngono. Nang jerone wulan Ramadan. Ya pati. Kaya nang batas ngono. Ora iso bebas. Kaya nang kurungan ngono lho. Bareng Ramadan entek biar ngono kaya. Lho. Ya apa ora kira-kira? Nggih. Ya kuwi. Nafsune diumbar. Sing kaping 7 marane gampangne olahe nemen-nemen ngibadah. Iki adek kuwalik karo awake dhewe ya. Awake dhewe lek luwih rasa-rasen nang ibadah. Lah iki kok malah diwale lek wong kono lek wareg ngebot-ngeboti lek ibadah. Ngibadah. Iki.